Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Mbak Limbo. Waalaikumsalam. Cantik ngono ya. Ya kudu pan nggo papan to pribeneh karo padatan. Lah piye Nek pamoleh ringgit ki penyanipun Pak Anom Dwijo Kangkok atau Pak Bagong Darmono, aku rada soro ning ngomong ora dadi boyo apa. Iki Pak Ustad lho, Pri. Niate tolabul ilmi. Lho. Golek ilmu. Golek ilmu kuwi wajib tumrape wong lanang muslim lanang lan wadon. Kalau dhewe iki ya wajib kok. Ya wajib wong ya tetak ora ngaji. Ya tetak ya ngaji. Ya ngono ya rasa. Bakal ya dadi imam nek kowe wis sadari bakal dadi imam. Kayak aku ki mau apa kisinan karo Pak Kangko ki. Karo Pak Kangko. Iya tiwas aku bomik tak kon ngunggahke blek Pak Kangko. Tak kira tukang son. Ya ampun ya aja kaya ngono to. Mas unggahke lho Pak Kangko, Mbak. Ning nyun sewu menika Pak Ustad. Nggih. Aku iso flashback lho. Lah piye to? Kula nyun duka lho Pak Anom. Lah ngapa? Pak BG. Aku wayangane ngalun-alun Klaten. Pak Bagong Darmono iki mirsani. Iki kok ana wanodya ayu banget, Gek. Lho, wong wanodya ayu banget jek ana bacute. Piye? Nek wanodya ayu banget, sindane Pak Bagong kabeh ayu kabeh. Garwane ya cantik, Gek. Sabare ra umum, tapi bohong. Tapi bohong iki lho sembrono. Pak nganggo tapi bohong. Bohonge galake iki lho kan asine galak banget asine. Wal. Ini galake wong wedok ki maton ngono lho, Pri. Nyatane ra digalake wong Kyai Kakung ya sok menggo dalan. Hari ini sauto ora, Lek. Ora sauto ketoke mbuh angkringan. Terus terlepas dari itu semua toh, terus Pak Bagong Darmono, kak ono wanodya ayu gek bocah ketoke yutun ijek perlu dibimbing. Bocah kae ora merosa ning ijek kena didandani. Ayo tak gowo ning gone Pak Ustad ning kok ngapusi ora ngerti nek aku digone Pak Ustad aku ya cantik kang rok mini to. Lah terus digawa ning ndi? Jebulane acara nih pengajian neng daleme Pak Ustadz neng pondok pesantren. Aku langsung rumangsa kaya wanodya paling berdosa. Wah. Ternoda ngono ya. Saatase kaya kula iso mlebu pondok pesantren. Allah iki apa iki pamecut nggo aku. Jaran iki. Terus aku jek wedi-wedi nek didukani to, Pri. Biar kok jaran piye to wanodya. Lah jare pamecut. Jenenge iki ampun iki apa iki cambukan nggo aku ngono lho, Pri. Jenenge aku wong wedok sing rumangsaku dosaku akeh ngono to. Bar wayangan langsung make upku tak hapus. Aku mlaku tak ngene iki. Bar wayangan lah. Bar wayangan make upku tak hapus. Lah ini mbok klikop ngono. Kok diklikop ya make upku tak hapus. Oh, tak kira diklikop. Assalamualaikum Pak Ustadz, kula badhe nyuwun pamit. Niki sinten? Kula mimin. Wah, gene baguse kaya ngono. Ngono gitu. Kon jeneng-jeneng kok melu ten pondok pesantren. Waton wayang dakwah nderek kula. Dadi aku srawunge karo Pak Ustadz ki mergo dikenalke Pak Bagong Darmono. Dadi nek ya aja lali. Pak Ustadz kejak terus Pak Bagong Darmono ki nek ora didhawuhi panitia ora tau ndhawuhi blas. Nek ya ora apa-apa ya ora apa-apa lantaran kenal Pak Ustadz lumantar Pak Bagong Darmono ngono lho. Dadi aku ra yo dadi melu kepotangan bukti ta Pak Ustadz karo Pak Bagong Darmono. Ning ewadene nek ora dijuri panitia ya ora tau ndhawuhi. Jane kowe iki bar mangan kroto apa piye kok le Maksudku ngene ya, Pri. Nek iso wong digawe becik wong ki ra kelingan to. Iya. Sak bejat-bejatku tau digawe becik karo Pak Bagong. Ora lali mulo piye carane lek ku bales? Lah kowe balese wis bales apa? Nek bondo donya aku ndarani ngilani lho. Pak Ben wis kurah-kurah. lah iya. Karepku ragaku tak pasrahke aku cuma ndok ning golong pleret. Oh, dadi Bu BG ngenteng-ngentengi Bu BG. Karepku ngono. Sak brebetan ya kaya Bu BG kok. Niwatku kaya ngono ning ewadene. Kadang kala kok wong ki do pemikirane buruk. Oh, mimin kae paling kono pasti ndek karep ngene-ngene lah. Aja suudzon ngono lho, husnudzon. Oh, mimin kae arep males kebecikan marang Pak BG. Ning wonten Pak BG pancen kersake tenan ya aku ora iso piye-piye. Wah, wis ora usah cegetan aten. Oke sing arep ngayunke sliramu kok. Kathah nggih Pak Ustaz. Oke, mbok nyawang arepmu. Sapa? Sing gender ki lho. Nyun sewu jeje. Nah, rak ya wis reuni to. Nyun sewu nggih Pak Ustaz, nggih nyun sewu. Mas, nyun sewu nggih. Panjenenganika ling ringgit wis hebat. Sabetan yo hebat, wicara yo hebat, sanggit yo hebat, yo bergas. Ning jenenge dalang iki kudu prihatin. Mangan. Lho, dalang kok mamah. Mamah
ngantukan nyun sewu. Priyatine wong Jawa ki ya poso tirakat melek bengi nyun sewu. Pelar dadi ketrima. Apik dong mesti ketrima lho. Miminku suarane bosok ini nyatane ketrima. Prihatenku. Alah Serawungku. Sabang bet, Dono driaku. sabang bet. Dia tuh Pak Dina tuh Pak lho. Pinter lho. Ikhtiar donga lho. Aku wis pinter wis ikhtiar kok ora ketampa berarti dongamu kurang. Nek wong Islam ya esuk salat duha. Piye carane iso-iso lho Mas aku lambe sak tumakane sak menangan dan yoga-yoga iki. Gumun aku ngene iki. Cara alus ra iso. Cara kasar darani mang wedok memeti. Diambung. Kula menika jane woh yang pamung. ya Allah kedi. Kok tak sogo lho ki. Piye urip iso manfaat kanggo wong liya? Piye uripmu gak iso manfaat kanggo wong tuamu? Yen ra kowe ra iso ngreksa, ra iso memanajemen awakmu dhewe. Lho, berusaha yo ikhtiar. Berawal dari diri sendiri. Berawal dari diri sendiri, mulai dari hal yang kecil, mulailah sekarang juga. Jadi ojo ditunda-tunda. Berbuat baik, janganlah ditunda-tunda. Beramal soleh, janganlah ditunda-tunda. Iringane kaya kowe jamaning Bandung. Kayak zaman kayak kegaruk kayak empen kae no. Ya. Ngono lho Mas. Ranjen ngoten ta Pak Nggih. Ustaz. Kok jane kok kaya lho nek kon nesu-nesu mimin kok. Kowe kangen Pak Ustaz ora to, Le? Ya jane ya kangen no. Pak Ustaz kok ora tau ngejak ya, Le? Pak Ustaz. Ayo munyah. Alah wong saiki larang. Apa jane? Pak. Nyun sewu. Kula mboten nyenggol penyandu sak nyun sewu lho. Toleh salam nyun sewu nggih. Pak Ustaz nyun duka. Ngendikane Pak Ustaz ya tak niki, ada kalanya awake dhewe golek duit. Heeh. Ada kalanya awake dhewe berdharma. Iya. Ada kalanya awake dhewe sambatan. Iya. Oh sambatan oleh digawe sapa to? Oh iya sambatan. Oh iki golek duit sapa to? Oh perusahaan semono. Oh iki apa to? Gone kancane dhewe bersosial. Es dipilah pri. Nyun sewu Pak Ustaz, Iya. sampun nderek panjenengan kula berkah barokah. Mobil sekawan. Kula tuh panjenengan jaman Vega nika sing macet tenggelangku kula telat nika. Jaman semono sakniki mobil wis papat. Omah ya ora ketang elek telu. Jos. Sertifikat. Sertifikat loro, sertifikat vaksin. Lah arep dhewe mobil rolas tekan luar Jawa nek ora vaksin gak ya sengin pemerintah. Kowe jek diogok-ogok kene. Mongko aku nek dicogok jenenge barang cilik kuwi kaya aku wis poplok lho pri saiki iki. Anu kuwi cilik banget kuwi lho pas jeneng KTP cilik iki lho. Kuwi poplok lho Pak Ustaz. Pak Ustaz kok mang rukiah niku, Pak. Kok gemit lho. Iki kan mau kok. Tak kandhani, nyet jenenge dagelan ini nek ra tau tanggapan ya kaya ngene iki ya. Metune bengi iki. Lah niku tanggapan pisan wis diserik-serikke lho. Lah iya ta. Lah enek yoga kok macak sinden. Lah iki mau anu Pak Babong Darmani anu nggone jajarku, kowe iki gerong to, sinden kok gerong. Loh, ning nyun sewu. Mongkong le Pak ra sing manah kula kelan rayi kula. Mrangguli kawontenane kados mekaten lho iki. Putra-putra, putri-putri saking-ganipun Bu Hajah Sawi kalian Mbah Diun kok luar biasa. Iya. Nek sithik-sithik ya mundil-mundil ngendikan Pak Ustaz to. Piye? 3 hal sing tidak putus amalnya manakala orang itu sudah tidak ada. Apa wae Siji siji? amal jariah. Amal jariah. Nomor loro ilmu kang manfaat. Nomor telu putra kang soleh-solehah kang ndongake wong tuane. Dongane wong soleh lan soleh. Lah putra-putrane mula nek ana donga ora tekan. Lah sing ora tekani apa? Wong dongane putra kang soleh-solehah kok ora tekan. Kok nek men diandarke dalile karo Pak Ustaz. Aku ora grontol utah nek aku. Iya. Iya. Jeneng ngoten ta Pak Ustaz? Iya. Saiki ngene gen dikancani karo Mbak Eka sekalian. Oh Mbak Eka. Yo numpak perahu layar Mbak Eka. Ngoten nggih Mbak Eka nggih? Ya numpak perahu layar sik. Wah nek ana iki kalah ayu aku. Heeh.
Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kowe kayak sajak serik iki ngopo to Lek kowe iki? Nyuwun pangapunten kula bareng ngadeg ten mriki kok sajae enten sing cemberut niku enten apa nggih? Enek apa to, Pri? Kalah asli ya. Kok sajae enek sing ora seneng aku ngadeg ning kene. Wong kira stempel dhewe-dhewe. Apri wonge ayu, sindene ya apik. Jenengan piyaine ya ayu, sindenane ya becik. Ngono kuwi nyun sewu, rasah kenes. Kenes ki wis di stempele dhewe-dhewe. Lah iki watake pancen ngene pembawaane Mbak Wis Eka. ayu, suaramu apik, insyaallah akhlakmu ya becik. Kok ijak kenes, Pak Ustaz, Assalamualaikum Pak Ustaz. Nek wong ayu ki mesem yo Assalamualaikum, mesem yo wis apik, nggih to? Lho, lah nek aku nek rata wangi mental sapa sing ngejak? Lho, Karo sapa-sapa ke ora anu ya. Nggih to, Pak? Dadi aku ngene iki mau kleru. ora kleru ning kurang trep. Lah piye sing trep ki sing kepiye? Wis ayu, suaramu becik, paribasa mesem guyu akeh sing kepencut. Iya. Assalamualaikum Pak Ustaz. Oh, Lho, rasa Assalamualaikum Pak Ustaz. Kuwi stempele mimin. Lah nek aku ra dol ngono arep dol apa kabeh entek. Suaraku bosok, rupane diwedaki laine longsor. Mental wis tok pek maksudku aku tok. Kowe arep mangan rezekiku. Dengare kok mengakui ya. Dadi aku ki mau kleru. Nadyan aku ki sinaone karo panjenengan dosen Dwijo kula nyuwun pangapunten. Tok tok tok. Aduh. Kula nyuwun pangapunten saestu nggih. Boten asik Ya jeng bungsu Ciptarasa. Coba jumenenga wong ayu. Sing dirungkit kene kok sing kemecap ah kene ya. Sing jur nguluhi duka kene. Sing ditubrokke apa sing kelek dumel kono. Apa nyetrume rono. Alah. Lho, dadi ngeten ya Mbak Eka. Wong ki di stempel dhewe-dhewe. Iya. Panjenengan wis cantik lembeksa ya becik, suarane ya endah. Iya. Dadi mentele men dipek mimin. Oh ngono. Nah, dadi wong duwe tempel dhewe-dhewe. Oh, berarti Jenengan cara ngono ki mangan rezeki kancane ya bener rezeki le ngatur Gusti Allah nek cara ngoten kuwi sak pasarane kanca. Kowe nek ngantek Pak Ustaz ki jak kowe, Pak Bagong Darmono ngejak kowe ora ngejak Dedek Mimin. Lah kowe iki tak obrak-abrik cara halus gelem cara kasar gelem. sing rebut. Lah ana aku nek cara dikandani cara halus ora gelem kok. Lho. Wong Jawa ki Ngene lho Mbak Eka. Kudune iki ra yo njaluk ilmune Pak Ustaz apa njaluk ilmu hitam? Njaluk karmen lho. Sing kudune ngrumangsani ki kowe lho, Lek. Lah apa? Sing rebut pasarane Mbak Eka ki kowe. sik wis ora. Pasaranku rak sekar pace tekan palur kok. Kene iki ngopo? Zaman ngamen to, Bro. Apri, aku tak nglenggono. Om, kula nyuwun pamit rumiyin. Ya aja mutung kok ya aja pamit ya aja mutung. Syukur kapok ra kowe muni sak muni kudu ngati-ati mula kowe. Mula kowe iki peh ayu dhewe, tuwa dhewe, nek ngomong terus sak penakmu dhewe. Saiki iki kudune rak ya mikir. Nek wong wis umur, wong wis tuwa ki kudune ya nglenggono. Enek sing luwih enom ki kudune ki trima. Ngekeki kesempatan karo sing luwih enom. Nangis. Ora kok Nangis. nonton ngalah terus. Nangis. Wong tuwa ki kudune ngerti. Pak Ustaz. Kula niku kan lipur napa kan ajeng diwirang-wirangke ten mriki. Lah kowe karo sapa-sapa ya ora beneran kok. Nduk Eka. Nah. Nah, ngomong ngono kan ya penak. Ora kok terus sakaremu dhewe rumangsane aku ki ning kene iki ngopo? Aku ning kene iki ya melu nyengguyu. Balesen Lek. Terus Balesen Lek. wong wis lumayan. Rumangsamu. Mbak Eka, senajan to aku metu tuwa, yen tembungku seklimah mau natoni penggali panjenengan, aku njaluk pangapura. Jaluk ngapura ping pira? Ya wong juk ngapura pisan ya diparingi kok kok terus digap. Ya sing kowe ya kudune njaluk ngapura. Sing gedhe pangarupamu ya, Lek. Sing gedhe pangarupamu ya, Le. Pangapuramu. Pangapuramu kok le ngono iki pangarupamu. Piye to? Nyuwun duka Bapak Haji Anom Surata. Kula sroga-sroga jarakan kula mboten gadah guru. Guru kula nggih nyamuk wonten panggung ngaten niki menawi lagi keladuk kirang duka. Allah. Oleh sandiwara. Upama kowe sekolah nggon seni. Iki ya sekolah nggon seni. Upama bener treblane aku. Paribasa bocah klang kabur kanginan. Seni ku ning ndi to, Pri?
Senimu udah ngancapi sapa-sapa no kok piye lho kowe iki. Nyun duka lho Pak Ustaz, ngomong ketang kampang kula kalian Mbak Eka mriku lho. Malah cak alhamdulillah Mbak Eka mriku sansaya ralis mri. Kejaba de anggota wanita mbok, kerawitan wanita mbok, Mbak Eka ki wis melu paguyuban. Apa? Rojali. Apa kuwi? Rombongan janda lincah. Lincah lho. Lincah ki jenenge ubet. Ubet itu lho jenenge. Lek ngulir budi ki pinter ngono lho. Lah. Nek kene kan Pancali. Pancali ki apa tegese? Paguyuban bareng. Kok kene tok lah kowe apa kok Aku lanang asline nek kan aku lanang murni. nek petuk Mbak Eka kok lanang murni. Nyun juga Pak Ustaz, nyun Nggih. warah saking panjenengan. Nggih. Wong niki dirawuhi kathah sanget niki para dalang wonten Gusti Pangeran Haryo Benowo, Mas Gusti Bayu Benowo. Aji, Ki Klelur, Ki Putut, Ki Dwijo Kangko, Ki Bagong Darmono, kalih Mas Jatmiko. Wah niki pun sae-sae sedaya. Sedaya Gusti Monggo. Benowo matur nuwun. Wis taun ndereke wayangan Gusti neng ngendi nduk kae Parangkusumo. Nggih. Mulih ra lek mulih lho kowe kae. Ilang nang ndi kowe Aku kae? ya golek-golek tambahan tukan bensin karepku. Tambane, tambahan apa lah kok ning grumbul-grumbulan kayak ngapa? Ya Ku karepku tekan omah ki gabel wedi tok iki ngono. anu Gusti iki kok payune daerah Parangkusumo, aku ya gur ngono kuwi. Apa sing ngerti golek dalang sing ngerti peta lokasi aku. Mbak Imin, Dalem. mbok jajal Gusti Benowo diaturi tindakan. Heeh. Kok menawa jatuh kramamu le. Iya, mbok menamane dadi jodoh sejatimu lho. Mboten ngira-ngira hormat kula Gusti Benowo, monggo tindake. Sugeng dalu, Mbak Mimin sugeng dalu, Pak Ustaz. Nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya Amin. wad din. Nggih. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Amin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Amma ba'd. Amin. Amma ba'd. Ya. Lah wong ya ora ustad dadi umpamane ngomong salah niku ya entuk ngapura. Ngeten panjenengan pun terah darah biru. Dados terah wali panjenengan. Kanjeng Sinuwun. Wali kukun. Mboten. Menika terah darah biru nek niki Nggih. darah kotor. Iki yo darah biru. Bar ngombe spiritus kok ngono. Luar biasa dalu menika wonten dalemipun Ki Bagong Darmono sarjana hukum. Kaleres menika rayinipun kadang kula sepuh dalang idola kula Ki Ageng Anom Surata Lebda Negara. Oh nggih. Sanes Lebda Carita. Carita. Oh nggih. Nggih, dados Nyun kalian ngapunten. bapak kula sampun dipun gantos Lebda Negara. Nggih. Beliau dalang yang sangat luar biasa, dilalah. Kengeramanipun ugi Mbah Ndiyun menawi kula mastani menika nadyan kula saweg sepindah ningali. Jebul gelaripun nalika ngasta ya luar biasa. Nurun dhateng putra-putranipun kados Mas Anom, Mas Sleng, Mas Bigi dados darang luar biasa. Dados panutanipun kanca-kanca dalang hampir seluruh wilayah Indonesia. Tepuk tangan kagem Ki Haji Anom Surata Lebda Negara. Dalu menika mengetis keleres 1000 dintenipun ingkang Ibu Wajah Sawini. Ibu Ajah Sawini anggenipun sampun nurut kasedan jati. Leres kados ngendikanipun Pak Ustadz kala wau bilih ngawontenaken wilujengan menika sampun mujudaken tradisi budayanipun tiyang Jawi.
wiwit 3 dinten, 7 dinten, 100 dinten ngantos dumugi mendak 1, 2, 3 mendak 1, 2 lajeng 1000 dinten. Topipun 1000 dinten menika. Nggih. Minurut kapitadosan tiyang Jawi menawi sampun 1000 dinten menika sampun manjing kasuwargan langgeng. Dados roh sucinipun menika sampun sempurna utawi sampurna. Menika miturut kapitadosan kula lho. Duka menawi Pak Ustad ingkang langkung pirsa. Ngaten menika. Dados sampun nama trep Mas Anom bilih ingkang ibu menika dipun pengeti ingkang pungkasan. Dados sampun dipun ajeng-ajeng malih krana beliau menika sampun manjing wonten ing tepet suci. Kantun putra wayah sami ndedonga nyenyuwun mugi-mugi sedaya ingkang dipun tilar menika sageta hanulat menapa ingkang dipun tindakaken dening Rama tuwin ibunipun. Ngaten Pak Ustad. Dalu menika dipun rawuhaken pesinden-pesinden hebat dagelan-dagelan ra umum. Ngaten menika kados Mbak Eka, Mbak Mimin, Mbak Apri, dereng pesinden-pesinden yang lainnya menika sampun pesinden-pesinden luar biasa sedaya. Dados langkung prayogi Pak Ustad bilih pesinden-pesinden menika dipun aturi setunggal mbaka setunggal. Mangke kersanipun ndonga nembang Nggih, nggih. Ndonga sanes bagianipun. Nggih. Kersanipun dipun pirsani sedaya ingkang mirsani menika kathah sanget seluruh dunia. Amargi menika dipun giyaraken secara langsung melalui YouTube kathah kala wau dipun sebat kula mboten apal. Kelersan namung YouTube kula kemawon ingkang mboten tumut nyiaraken langsung amargi kula dadakan kala wau dipun kabari kalian kadang kula anem Ki Bagong Darmono. Kleresan kula nganggur, kula menapa siap-siap bidal. Kula ngginakaken cara Jawi. Namung Jawi pedinanan. Menika menawi kala rumiyin wonten wilayah mriki naminipun penganggon kemit. Ngaten menika. Dados kados agemanipun piantun-piantun sepuh kala rumiyin. Ageman saben dinanan kados ngaten menika. Ikete tali, lambine ya kados ngaten, kathok ya kathok komprang. Menika agemanipun tiyang Jawi, mbah-mbah awake dhewe saben dintenan. Lah menika kula ginakaken malih kangge supados lare-lare samangke menika sami kenal kalian budayanipun piyambak. Nggih, leres-leres. Nggih. Amargi benteng terakhir budaya bangsa, benteng budaya, benteng bangsa menika wonten budayanipun. Budaya betul. Nggih. Dipun kiyati kalian keyakinan beragama. Menika andadosaken bangsa menika menjadi bangsa yang besar, bangsa yang luar biasa. Dilalah menika penabuh-penabuhipun nggih penabuh-penabuh bontos sedaya. Pancen naminipun wonten ing naminipun bontos. Bontot. Bontot. Amargi menika putranipun Suwargi Ki Warsito. Warsito, nggih. Nggih. Menika kanca setunggal paguyuban klebet ingkang ngendang. Nggih. Menika kala rumiyin nalika ngramanipun tasih sugeng urung iso apa-apa. Sakmenika wis wasis. Nah, Nggih. Sampun ngetengi bojone. Nggih, bojone. Alhamdulillah sampun ngetengi kaping kalih. Ngaten menika. Luar biasa Pak Ustad dados ngaten. Wayang iki adiluhung. Dadi cara penggarapane ya kudu ora kena sak-sake. Nggih. Dados Pak Ustad harus paham bahwa wayang menika nggadahi kaedah-kaedah yang tidak boleh dilanggar begitu saja. Amargi pitados menapa mboten wayang ki ngemu halat. Kathah nuwun sewu dalang-dalang ingkang radi keladuk nuwun sewu
kula mboten mastani piyantunipun memperlakukan wayang menika secara tidak senonoh menika ya kena halat tenan. Ngaten menika. Urusan agama kula mboten mangertos nanging menawi urusan bab kabudayan menika pancen kula persudi saestu kersanipun ngati-ati. Kala wau. Kula menika ngatasipun dalang tenan. Tegesipun nggih lumayan lah saged ngringkit. Sinaosa mboten sebae Mas Bagong, Mas Kangko, Mas Putut, Mas Jatmiko langkung-langkung Mas Pras utawi Mas Bayu langkung-langkung Ki Ageng Anom Surata. Menika mboten wani lho. Muni iki kaya begenggek ngaten mboten wani. Kalah kula kalian panjenengan. Keriyen si anu Gusti. Zaman sakniki niku nek ora dimplohokke ora mudeng. Iki zamane nggih. Dadi nek lonte niku ya kudu mloho dadi. Tepuk tangan kagem Pak Ustaz. Mboten menapa-menapa Pak Ustaz, wong niku kangge pembelajaran kok. Nggih. Nggih, waton ora dienggo ngelokke wong. Kowe Nggih. pareng. Misuh kena ning aja ngantek misuhi wong. Ya, nggih. Menika mboten kenging. Nggih. Ngaten ta Pak Ustaz? Nggih. Nggih. Terus monggo sesarengan nyuwun wonten sanipun dat ingkang murbeng dat Gusti ingkang murbeng jagat Allah Subhanahu wa taala anggenipun tindak Ibu Sawini sekalian Mbah Ndiyun anggenipun mancing wonten tepet suci wonten alaming kelanggengan sageta langgeng saestu mapan panggenan ingkang pancen jumbuh kalian lelabuhanipun. Amin. Jumbuh kalian ingkang dipun dongaaken. Amin. Wonten ing pewayangan panjenengan kala Nggih, wau. amin. Dados mugi-mugi kita sedaya ingkang dipun tilar sageta hanulat dumateng Piyayi kekalih kala wau amargi pancen beliau menika piyayi hebat. Langkung-langkung Bu Sawini. Kula menika tasih terngiang kalian beliau. Saben kula menika pinanggih wonten dalemipun Ki Ageng Anom Surata nalika taksih wonten nata diningratan. Nalika wonten dalemipun Mas Begi, Mas Leng menika mesti kula dilurui. Dirangkul, dijak guneman. Monggo kalian kula menika nggih mboten pati kulino. Lah kok jebul kaya ngono. Tanggep katresnaning sing luar biasa beliau nyanyi karo para nom-noman sing ora sebaya. Menika satu hal yang sangat luar biasa dan itu perlu dicontoh oleh piyayi-piyayi sakmangke. Nggih, leres. Ngaten nggih Pak Ustaz. Nggih. Monggo dipun lajengaken, pokokipun wayangan dalu menika hebat, wayangan dalu menika sae. Mugi-mugi babar sae salajengipun. Amin. Kagem panjenengan, kagem para sedaya ingkang rawuh lan para ingkang sami mirsani. Amin. Nggih. Nggih, donga pengen. Sanggitipun sae. Niku nek diwayangke tenan hebat. Niku lampan pandu swarga jajanipun. Nggih, kula mangertos. Matur nuwun Pak Ustaz. Nggih. Mugi-mugi panjenengan anggenipun ngringkit kala wau pikantos syafaat. Amin. Nggih, saking Gusti ingkang boten kawasa sing genah Mas BG berterima kasih amargi iki wis genah ora mungkin nek bayaran. Malah panjenengan melu bayar iya. Ngaten menika, mangke suatu saat menawi kula gadah damel nek kula menika ora ketang duwe sithik, rakat kula nggih badhe ngaturi panjenengan. Amargi donga menika penting. Amin. Matur nuwun ngaten sedaya mawon lepat nyuwun pangapunten. Ki Ageng kula wangsul amargi menika tasih kathah dagelan-dagelan ingkang badhe menghibur para ingkang sami rawuh lan ugi para ingkang sami mirsani melalui YouTube channel. Nggih, Gusti nggih. Ngaten. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mbak Eka tetembangan nggih. Tetembangan gentos ngaten nggih. Nggih. Pun monggo panjenengan ingkang badhe murba kalian Ayo Bu. napa Mbak Eka pun kenalaken rumiyin nika wonten waranggana kathah sanget nika pun kenalaken rumiyin. Waranggana wanita mbok. Nggih. Monggo ngasta. Kowe ingkang main ketoprak kala wingi niki. Nggih. Wah, elok. Kula ningali ngantos bubar nika. Elok. Monggo ngasta mik Mbak Nggih. sing mriku. Urut, nggih. Kesanipun saged pitepangan sedaya. Nggih. Nggih. Lujeng dalu Pak Ustaz. Nggih, Derek lujeng dalu. Tepangan Dalem Nur Handayani. Alhamdulillah dalemipun pundi, Mbak? Saking Karanganyar. Nggih, pun garwa. Dereng Pak. Oh, ngoten. Kula dongaaken enggal-enggal kagungan garwa. Nyuwun pangastunipun Pak Ustaz. Kali diprotes Gusti Penuh. Iki mboten sembrono lho iki. Nggih. Soale wayang dakwah niku isine donga tok lho niki. Kok nek Kula niku jujur lho Pak. nggih. Putra pun Menika dereng. nggih Rojali. Oh, Rojali. Oh. Rombongan janda lincah. Oh, alah. Ubet le golek pangupa jiwa senajan to dadi wanudha si Wonder Woman. Apa Perkasa. Langit perkasa. Nggih. Lerek. Lerek mangilek. Engko Mbak Eka mangkenalke Mbak Eka. Monggo. Nggih, sedeng dalu. Nggih, sing dalu. Derek tepang nami kula Yeni. Nggih, dalemipun pundi, Mbak? Inka iki. Kula saking Jaten Karanganyar. Walah Jaten nggih. Karanganyar. Nggih. Nggih. Lerek mangilek. Lerek. Lerek malih. Menika Bulurah. Oh, ngoten. Lurah nopo lho? Bulurah pundi? Lurah wanita. Bulurah wanita mbok. Wah. Nika carikipun wanita. Oh, ngoten nggih. Derek tepang, Pak. Nggih. Kula Nani. Alhamdulillah Mbak Nani kulinten ningali nggih YouTube. Matur nuwun. Nggih. Nggih pun garwa, pun putra. Oh, sampun. Oh, nggih. Tak kira mbok melu grupku. Ora aja. Nggih. Nggih. Putra sampun pinten Ibu Nani? Sampun kalih. Alhamdulillah, dengan amanah putra kalih nggih. Mijil saking pundi Bu Nani? Saking Gunung Wijil, Gunung Wijil, Ngringo. Ngringo nggih, Jaten Jaten. Lerek malih. Ya. Gawan kotak nek jenenge wis kenali rasah kenalke wae iki. Kulino metu dadak kenalan. Pun kulinten kenal Mbak Dewi nggih. Mbak Menuk Sintowati, Mbak Lamsi Pesek Juwiring, Mbak Nining Nggih. Ces, iki Mbak Lamsi arep kagungan kersa lho, Ces. Ya ora apa-apa to didongake kanca-kanca men penyaringan cukup ngarep turah mburi. Amin. Pun. Enggak. Sesuk tak kandhani nek pengen cukup ngarep turah mburi, sugon saoto. Lah ya soto ra seger nggih. Gembrobyos ngoten niku. Dan kula ki nyambut gawe nek kringete rusak grek. Dibelok garwane. Apa Pak BG iki nyambi tukang parkir to Le kok gembol semprint. Enggak diselani setunggal lagu rumiyin. Monggo, Mbak Eka. Bawa anu pepeling nggih, Mbak. Nggih, nggih. Anggitanipun Ki Anom Surata, bawanipun. Rukun Islam. Bu, kula stani nek wasitodi. Oh, pasti tadi. Monggo Pak. Rukun Islam mboten napa-napa nggih Pak. Nggih, pun derek. Kang limanun iki. Apa? Ketin dakna mring para sasama. Mboten cah lerek ya mungkin ndak malah Ya lerek, nyambut gawe barengan kok. ndak krisak reptanipun Ki Haji Anom Surata napa lingsem lho, Mas. Ora. Nah, ampun ingkang ngripta menika.
Ayo. Nyuwun duka Bapak. Nggih. Sak gaduk-gaduk kula sak kamar-kamar kula. Jarak kula menika namung seniwati otodidak kula. Mbak sembodole umuk iki lho. Aja. Aja pada ditinggalke. Lulus iki. Alah, seniwati iki saya mau nyolong ambegane kok mesti dipaidun. Kek apik ki nek suaramu mbok lanjut. Lanjut. Iya. Meraati saestu Bapak. Mbok sing Alah. Monggo Mbak Eka nggih. Dwijaya kala-kala nganggo muntir barang. Ora apa-apa nduk men es kulino dadi becik apa-apa. Ateges nek disaruwe menika ijek ana sing tresna karo sliramuran aku. Iya. Percaya jel panyarwe menika sejatosipun lan sae lan pangalembonen kok kadang kala malah mawa wisa. Sang Dwijoko ki nek ngendika jan luwes. Oh alah. Iki apike ben saya gayeng to. Kakange awake dhewe yo kon ngadeg. Heeh. Apa sih? Iku lho. Oh iya lah Mas Petro Mas karo Petro Mas karo Mas Dagang. Dagang. Mas Bagos entek sauto papat pisan. Timbang teklu-teklu. Terus pundi diajeng? Iki lho Kang, aku rada kiwuan, mbok jenengan Dewangi. Oh, ngono to. Kowe sing ngayahi kuwi. Heeh. Pripun, Mbah? Mbah, kok sembrono lho. sepadane ae, Mbah, Ijek apa? rungi-rungi kok Mbah lho. Mbah Huti. Ya pamane anu ya, Mbak, apa yu nek wong Jawa. Yu. Diajeng ngono lho ben ketok mesra ngono. Ora kudu, Mas. Daripada diajeng ning ra tulus nek yu ning nek lahir batin mah. Daripada diajeng ra tulus wis Pak D ngono ra tulus. Bro yo. Dijumbuke karo seragame kaya. Dijumbuke lek nganggo ageman lek Sing nyali. bener tak tulus. Ning lek jumbuh karo lek nyalira busana ngono. Ya Tak ngene jeneng lho. apa bapak aji ana. Mok mbok manis pati mok bapak iki lho sesandingan karo si ibu lho. Bapak Haji Hanom Suroto ki ana wani dia disia-siakan ya mesake min kan bocah ayu yutun gak disia-sia wong semono. Ora ana wong sak rombongan sing bela ngono ki. Wong ya butuh pembelaan. Ngono kuwi ayu yutun. Nggih ta Bapak. Ayu-ayu kok matun. Patut. Ya kowe mau. Ayu matun. Teko ngendi mau? Duwire Sahadate kang angka siji Monggo lho Mbak menu ingkang saestu. Nggih monggo. An munjukanipun sampun. Nggih nggih. kok nyambisi noman lho kok. Nggih kudu saiki daharan wirasane ora dimanggake karo situ Mbak. Apa gelar daharan. Monggo Bapak Ibu sak wontenipun nggih. Monggo njanipun kagem jampi salib. Lho, rak wis penak. Panjenenganmu makili Pak BG. Nggih. Lah kan Pak BG ribet among tamu le manggake daharan. Monggo ingkang saestu monggo nggih. Nggih kula buntel mawon nggo sahur. Nggo sahur engko poso sahur. Lek Sukimin, ning omah dhewe ra ono Nek sing Sukimin to. lho asmane lak Sukimin. Mimin. Mimin kok Sukimin. mimin kok. Yo, men yo. Sukimin. Mindula kok Sukimin. Mindul. Nek ning omah ki ora ngono kok Salah. Dok. Lah piye? Nanti min. Iya. Ora i ning karo e, nanti min. Monggo laju Kang Mas. Kang angka loro Loro. Ro. Dukani lho, dukani. Rak menika klentu nggih Bapak loro. Lolo bah ya, lolo bah. Kowe iki nek bawa ki hati-hati. Sing kriptono kok. Kene iki nggon gudange seniman iki rawuh kabeh. Sumbere Oh, iya. kabudayaan. Engko nek nggon kata-kata R. Heeh.
kowe ngedepon aku. Oh, pinter Bagong ngono. Kang angka kalih. Aja dibasake bawa kok basa. Oh, sepenting lak selamat. Saute. Sepenting selamat kok. Ya ta. Kang angka loro solah. Sing gawe Bagong apik saiki. Kok melu kowe. Oh alah. Dene kang kalu Ramadan nindakno poso game cetok ere iki. Iya. Nek siramu piye, Mas? Poso. Ramadan piye? Sasi poso. Ya ora Dikani to ya. Ramadane Ganti aku calon Calante kok padake. lantip bawa kok dienggokke. Sasi Golek poso. selamat. cakepane sing ngriptoki Ramadan kok. Ramadan nindakno poso ndak. Papat ya akad ping 5 ibadah haji Terus Kumpul ke? rukun Islam sampurna. ya ora sampurna ya iki guyu nang ingis. Sampurna ya. Sampulno ya apa? Ngene wae, rukun Islam mil. Komil. Sampurna iki mil. Arab. Anyar. Rukun Islam mil. Ora ana R. Oh iya, lantip cah iyan Bagong Iki dari R kok. R kok. iki mulak ciri khase Al-Falah. Ha. Dadi bawa pepeling ki apa padha sing gawe dhewe diunggahke nyang sampah. Heeh. Elak ya. Padahal grup liyane iki malah ra ngono kuwi. Elak. Oke. Kok iki memang kreatif kabeh kok. Pancen grombolan iki muni kabeh. Kok gerombolan Gerombolan. apa ya? Kaya maling ae gerombolan. Kok Monggo. gerombolan. Pepele nggih Pak Ustaz. Nggih, monggo. Yen wancine tansah dielingke. Manjen Mas Petro. Salat dadi jaga
sing wis ngangkit ngripta lelagon iki. Iso kanggo nyambut gawe kanca-kanca seniman kabeh. Senajan to mung lelagon, yo ajak-ajak sedulur-sedulur sing ngrasuk agama Islam supaya nindakke salat 5 wektu. Nggih. Salat Imaduddin, salat cagake agama, salatu miftahul jannah, salat kuncine swarga. Sing rawuh tak dongake sumben mlebu swarga kabeh. Amin. Wong ibadah ki lak kaya tatarane wong sekolah kok. Wiwit saka SD nganti teko S3. SD iki tegese salat duha. Salat duha ki tindakno mergo salat duha kuwi kanggo buka rezeki. Heeh. Terus SMP salat malam pertahankan. Iya. Tegese wong ki nek kulino nindakake salat malam kuwi bakal diparingi surga panggonane besok. Betul. Wa minal laili fatahajat bi. Kuwi SMP. SMA. Seneng maca Al-Qur'an. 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 Ngoten niku. Seneng maca kitab suci ngono wae. Lah kok ora jumbo karo SMA-ne. Seneng maca Al-Qur'an. Mergo wong nek kulino maca Al-Qur'an ki ning ati ya ayem tentrem. Syukur ditindakke, diamalke. Al-Qur'an kok malah seneng maca wong kerokan. Kuwi SMA, terus nek wis SMA lulus kuliah S1. S1 ki kaya SI. Sedekah infak kudu tindakke. Ya. Mergo wong ki nek seneng sedekah, seneng infak kuwi bakal dadi tolak balak kanggo uripe awake dhewe. Ora lokak ning saya kebak. Nah, niku. Nek wis S1, S2. Apa? S2 ki senengo silaturahmi. Mergo nek wong seneng silaturahmi iki bakal didawakke umure, bakal didawakke rezekine. Kalau sedulur iki ya kudu rukun. Kowe iki adikku ki nyang wong tong sowan ya ora gelem kok. Saya piye? Teh kowe mangsa sugih. Dadi adimu lak gur nek nggon pas dandan ini iki. Nek pas pisowanan lak tuwek aku lho. Kuwi S2. Sing kene dhewe S3. Selalu salat subuh berjamaah. Iya. Dadi wong nek gelem salat subuh berjamaah ki jaminane surga kok ngendikane Pak Ustaz. Iya. Tindakno kuwi. Ya, nek beda karo sing ngeprak kae. Mas Kocel. Kae sarjana seni. Pedalangan. Ono sarjana seni pedalangan isi apa ya enek jurusan ngeprak. Kowe iki ora ngira-ngira Pak Ustaz lho. Nek gur ngeprak tok lho ora nyekel wayang. Mergone Pak Ustaz kuwi nek mayang karo ngeprak kuwi kepyoh. Ngapunten lho Pak. Oh, gawan to niku. Iku gawan kodra. Sarjana seni kok gur ngeprak tok. Apa kono nek jurusan ngeprak? Blas ora nyekel wayang. Kang kemakio saya mau. Ngejopi campur sari gur batal wae. Batal iki ora mergo Mas Kocel mergo kahanan ya. Kabutan jeneng. Kok kabutan jeneng? Jeneng campur sari kok Kramat Yuda. Kramayuda kok Kramat Yuda. Kramayuda to kae? Tak kira Kramat Yuda. Jeneng kok kuburan. Logur batal ae. Wong ki batal ki mergo kahanan, Gong. Ya. Wingi meh 2 taun ki lak awake dhewe diuji karo Gusti Allah. Bener. Diparingi pandemi ki mau supaya pandemi, pandemi kuwi bojone Covid. Bojone Covid duwe anak corona kuwi. Oh, putune protokol. Oh, ponakane Omikron kuwi lho. Iya. Kuwi nak dulur karo masker bareng kuwi. Iya. Mula diparingi pandemi kuwi supaya kawulane Gusti iki ben do padha eling. Iya. Ya ta, contone sliramu dhisik jaman tanggapan rame ya ora tau ngibadah, ora tau salat. Ya, 2 tahun gak tanggapan kowe ya salat to? Alhamdulillah. Agamu apa? Islam. Wah, Islam. Berarti ya salate tekun. Islam ki ngerti singkatane? Ya ngerti to. ISLAM kuwi ngerti. I Isa, S subuh, L luhur, A asar, M mandek. M maghrib. Maghrib. Emang maghrib nggih boten ento ta Pak Ustaz? Emang maghrib. I Isa, S subuh, L luhur, A asar, M mandek. Wah, anyar iki. maghrib. Takok presiden M lak mandek ora sah. Sing nek sinden loro iku gak lho. Tetep salat. Aku sak modare ora M.
Apunten lho Pak Ustaz. Anyar iki anyar iki. Anu ngoten niku mbok ampun Petruk tok. Iya. Alah. Kok angger dijob kok wis kebak ngono kok iya. Saiki gawe rego no kok. Ora iya. Jare saiki ora 5 juta mo. 5 juta karo golek colongan diesel ya. Ora mergone PPKM iki dijawabe teko kok 5 juta. Pokoke ndereke Pak Ustaz iki sing penting tolabul ilmi. Awake dhewe disyukuri ngawang koncone lho mesakne iki lho. Piye? Dalang gur gaweane kamera saiki. Putut iki. Lho, lintah. DG Channel. Lho, Mas Putut iki ngliput acara iki kok. Ya iya, DG Channel ngerti ora atine kowe? Apa? Dalang gendeng. Oh, Asline piye Mas DG iki? Oh, dalang gaul tak kira dalang gendeng. iki pancen bengi iki sing rawuh akeh banget. Bener. Gusti Benawa sungkem bekti kula katur Gusti lan Bapak Haji Anom Surata sungkem kula katur kalian Ibu lan uga dalang-dalang akeh banget Mas Bayu, Mas Kangko, Mas Putut, Pak Mas Jatmiko, Pak Klelut. Yo nderek jurung pandonga. Awit lekase Pak Biki lan uga keluarga. Ya. Kirim donga kanggo ibu sing wis manjing 1000 dina. Heeh. Muga anggone sowan ngono Gusti dipun tampi sedaya amal Amin. dipun apura sedaya dosanipun, kalebetaken wonten surganipun Gusti ingkang Amin. Amin. Kowe ngerti ora sebabe kok dalang-dalang dalu menika keparan rawuh? Lho, mergo melu nyengkuyung. Entuk undangan. Ora. Entuk undangan. Entuk undangan. Nah, mula dikabari tekan iki. Lho, lah piye? Iya. Nyuwun donga pangestu lumantar dalang sinten? Sapa? Ya sapa kowe? Aku arep ngakon ya rawani gur sak. Mas anu, kawan. Mas Kangko. Mas Kangko sik. Heeh. Sedaya. Nggih, kok ndak ra iso maju wong. Mas Kangko ngesoni dalu niki. Mboten. Nggih. Mas Bayu enten sedaya. Mas Nggih. Kangko, Mas Klelur, Mas Puntut, nggih. Mas Klelur. Mas Bagong, Mas Jatmiko, enggak. Bareng. Semoga Mas sekalian dhewe. Golek pasangan dhewe. Oh alah. Ya bengi iki aku ngerti. Oh iya. Anu Mas, kepepet balen ra apa ya? Pun. Pangapunten anu ingkang mirsani streaming dalu kelanggan. Acara selajengipun menika acara rapat kabinet dalang. Monggo Pak Kangko. Monggo Kang Mas mboten cah tido-tido Kang Mas anggenipun. Kong. Aku salah cekel iki monggo. Anggenipun nyugata para Kang monggo mboten cah tido-tido monggo. Piye iki? Ngatasana sik. Nek karo Pak iki dadi Ibu Dwi aku dadi. Injih menika. Bu Dwi Kurniawati monggo mboten cah ampun klongkro Kang Mas. Sinaosa mboten kagem busana dalang ampun klongkro. Siap. Saja kaya Enak ora? Oh, Kang Mas. Mas Pelor. Alah sapa-sapa kok di jane iki wong rantepan iki jane. Londo. Sapa-sapa kok di panjenengan kedah nyuwun pangapunten. Apa luwe lho. kowe? Dok nalika kagungan kersa menika pesinggan mimin menika dereng dipun paring angsul-angsul lho Kang Mas menika kok. ketok aslimu min. Kowe mulai tak terke. Kowe kowe iki do ngomong. Matukno. Oke. Apa to? Etok-etokan kok malah tenang. Oh alah. Lah timbara itu encon nek. Jenengan iki golek sing ra lazim ngene iki lho. Kok Pak Kelur malah kaya Yuri ra nyekel mik. Oh iya. Monggo sakit. Monggo lomba engkol dipun wiwiti. Nggih. Monggo sakit sinten Monggo. Bawa napa-napa. Napa badhe? Ngetoprak. Bawa napa ngetoprak. Kados kayak ngene lho. Ketoprak kok laku dodok terus malah masa uripe. Ah, iki pas saikemu
Lagi ini ngerti ora? Ketoprak kok kon laku ngeyel iki ya. Tapi kok godhog ngene iki ya lara ta aku. Nek Karanganyar kan toprak wani tombok. Saking ibu-ibu iki juwiring gaya anyar. Bapak-bapak aja kalah. Nggo wong Kyai Gangsal niku. Ngopo terusane? Kar ngopo? Toprak lanang ngomong ngopo toprak lanang kabeh. Angger wae. Gawe rumangsa. Monggo bawa mawon. Monggo gentosan. Saderengipun bawa kula matur nuwun dumateng Mbak Eka sak kanca. Pak Ustaz saya Pak Ustaz sing ngrengkuh ten awake dhewe Mas Bayu. Angger ngendikan alfalah niku mboten kok alfalah mboten ning awake dhewe nggih. Alhamdulillah mancing pasederekan. Amin. Sesene kalih anu ingkang sami rawuh. Dados Pak Ustaz menawi dawuh kula napa Dik Bayu napa Pak Dianom ingkang katuran insyaallah siap. Amin. Amin. Estu. Bijing napa, Pak? Nggih. Tenang siap Estu nggih. Insyaallah menawi mangke boten corona dalang 3 niki dipanggungke ten Alfalah. Nggih, beres. Kula ali Mas Bayu rak mengkantun ngembani bapak. Nggih. Pak Anom sing asta full. Oh nggih. Nggih. Iya, oh iya. Dene streaming. Oh, iki dalang kok rumasane. Ada ngedheke.